Goku nardi terus ya teko sore ini. Boten Kong. Saderengipun kula nderek ngregengaken menawa dados kepripun Bapa Warna Ibu Ipa. Ipa. Kula meling ten nganten sik nggih nyanyi wong kabeh iso nyanyi. Ini nek meling ini ora anggen wong iso. Lah leres niku, Mbah. Nggih. Kala enjing Pak Haji Musin kameling. Hei, ndah. Kaget aku. Kamarmu kok ndokoki mobil, lemah, gambar Ka'bah. Pit motor ning kurang siji. Tak tambahi, Pak Haji. Halo, tak tambahi. Anak, gambar anak. Werdine Wong omah-omah kuwi nek gak ndek anak ora tentrem. oh nggih. Iso. Nggih. Heeh. Leres niku, Mbah. Ditambahi anak. Wong sak jagat ki nek ganti anak brah. Dobar pegatan kabeh. Lah wong bojo gabuk ya apa? Kentik. Rabinah nek cara aku. Nggih, Pak. Leres niku. Lah iya Matuk kok. kula matuk ngoten niku. Karo meling penyanyi. Hei. Oh. Nek kanggo ning Tranggang Gemantar sandangane sing rapi ngene iki. Ah, iki contone. Aja mlekek. Aja mleket teko kene ya, Mbah. Semarai emosi ancane. Lah enten Undang cah nom dadi do pegatan mergo wis jarik suwek. daerah istimewa. Yogyakarta. Yo lunga. Mergo wis cedak daerah Yogyakarta yo lunga. Yo lunga. Ya lunga. Heeh. Iki sandangane rapi. Rapi niki, Mbah. Kula rapi. Dasare wonge ya ayu, sandangane rapi. Bapaknya malah wedi ngono. Ala wong dongkolan karek modare kok. Ya ampun. Ampun to, tesih. Bawa sik nggih Mas nggih. Siap. Bawa yen ing tawang ana lintang. Oke, Aku baik. sing neruske vokal, aku bar iki aku langsung mulai mergo bojoku wayah mangan. Lah napa? Sebabnya napa? Bojoku gak iso mangan dhewe mergo stroke. Muga njaluk dongane muga bojoku mari. Amin, Nggih. Kong. Jek setia Lah sama mangan Bapak. iki kudu ndulang. Biyen ya ayu kaya kowe. Ya tahu ayu biyen, biyen. Tawa wis Saiki saiki. nggih cantik lho, Mbak. Saiki ora kanggo gawe. Terus ra kanggo Ya to gawe. nindingane muga laris sedayu nggih. Amin, Nggih, Mas Bapak. Wisnu nggih. Amin, pangestune Kong. Engko nek kanggo Wisnu dienggo aja mung kijo ae. Bosen. Ah, nggih kula nggih bosen kok muak. Kowe ra yo. Muak kula muak. Kowe ra yo arep mateni pasaran. Wah Kok iki mau. aku roh rupane mual ya aku. Mual nggih, Pak. Ya, mual. Lah, kaya wong mabuk wis kaya bali-bali kok. Tak kebruk sisan nang ngobong-obong iki. Weh, ndak. Hei! Pisan kas aja mendeman. Nah. Mergo kowe dadi mantune wong Tranggang. Nah, Nggih. bener. Aja kaya Wisnu karo Grindu mendem terus kae. Aja kaya aku. Hah? Wis sing Kaya nggonku aku. tak gawane wae. Tak gane mulih. Enggak, Kong. Tindingane Mas. Oji. Ya kuat barang. Wong wis dongkolane Mbak walah kare modare. Mboten tasih sehat. Yen ing tawang ana lintang cahayu aku wis do mandango oleh anu ingon ki telat kok ingon kok ora ndang-ndang. Enteni anggi Dia pengantin santun busono. muga kowe tresna aku terus yo nggi. Tukang syuting yo medangi manten-manten arep salin. Ayo tukang syuting kok ngawur. Wah. Akiyune iki lho. Iya. Ora nganten liwat aja. Ya dadi nganten iki penak Mas, nek aja seneng dadi nganten. Pisan kuwi cukup kaya aku. Ngandani. Heeh. Aku ki bojo wis kaya ngono sih tak openi kok. Mergo senengku dadi nganten wong pisan. Nggih, kula nggih ya, Pak. Marang
kosong. Anjay. Piye aja? Aku ki dirayu Mbak Kakung ya ayo salting to aku iki ki. Iya, kijoe dipateni ae. Nggih, Go. Kita rencanakan Jadi, pembunuhan berencana. MC ki ora mau kijo. Gantos Mas Wisnu niki lak yo sae. Kok coba wis jare bolo lho ki mau ngotoken koe. Ngono kok Ora mau aku. aku. Aku yo mek guyon, Jo. Oke, Mbah. Kok aku malah mbok santet yo. Iya iso. Ya. Nek wong mbok santet aku wonge jaduk kok. Tenan aku kowe. Lho. Kowe mbiyen ban urip nek kok. Nek wong lak kru. Apa iki? MC ngene kuwi ora mempan. Ra mempan. Ya bacotno Nduk, Cahayu. Dandang. Kok malah melereki. Iya. Marang mego ya. Kelas kene setan digandrung kok ya lempar. Oh, iki penyanyi mentel iki. Nah, iki nah, kuwi biyen ana-ana yo bling kowe. Wah lah aku pol. Paham kok. Bisin bayani kaya ora anak gaglat kok. Tenan Putra Wali pahit. Ya Mbah ditantang, Mbah. Ditolong Mbah nantang seneng Mbah. Aku dene malah kowe tak inggatno. Tak inggatno jare. Lah. Padake manuk. Padake. Tenan ngono iki biyen aku dijebayan Tenan, nawi percaya. Penyanyine ora tak inggatke iki ben Ben meteng. ben meteng nganggur. Aku yo gelem. Yo tutono. Wis karo Nabila barang kene. Ah kelingan aku. Jojo. Yo, yo. Santakan waratane Pripun, Mbah? Raosipun pripun, Mbah? Enak suarane apik. Nggih. Ya rupane ayu imbang karo suarane. Cocok. Wonge cekli. Agi iki lho. Kowe dilem agi iki. Biasane didoni wong dilem lho. Wonge cekli kok. Wonge cekli, reki, ya sedengan ora gede ora cilik. Bokonge Mbah, bokonge semok ora Mbah? Nek ngene iki dulur wonge gak gempang meteng. Hubungane yo. Monggo Kong. Terus piye bacote? Janji. Heeh. Kaya nanda karo Anggi. Janji-janji aku eling Semaput ya. Sumedhet sing tias ingsun nimas ingsun jojo marsapa sineksenan bumi langit tangis ing kias ngenteni
manut langgam napa nderek dawuh. Aku ya ora ngerti, aku jenenge ya wong dongkolan karek modaren kok. Ampun, usane panjang Iya. yuswa kok. Lah piye bacotnya apa? Nah ya bacotnya gathoke bae penak. Baik. Laras kowe dhewe ngombe es ben seger. Nggih, Siap. langgam nggih berarti nggih. Nggih, kula. langgam. Nggih. Aku wis ya aku tak linggih ya. Ampun. Aku gak kuat ngadeg iki. Mboten kiat ngadeg. Lah iki ndrosoro gak ngadeg blas kok. Piye? Dajal demong dong. Yen ing tawang ana lintang ayu. Kawan ki komplitane Gus Darno, Iya. Duta HD, Alhamdulillah. Rias, sound system, shooting, campur Kacang. sari. Nggih, danten. Kajange ora. Nggih, danten kene Gus Darno. Sing godhok wedang karo isa-isa ya borongan arek Darno. Nggih, danten niku. Lah ngantene putri niku gurune putrane Mas Darno. Oh, gurune Mas Wil. Heeh. Oh, wah, lah iya piye ki nggo? Lah piye Darno tegel kan ngompo. Judekne tenan. Wis tak Sugeng rahapi es nggih Mbah Kakung nggih. Mbah Kakung ki lho Mas arep duduke dadak njawil janggutku ngene. Alah, alah, Aku sok kan manis. ya malu. Tidak ngene. Piye Ina piye? Mbah Bayan Sidi mau? Gimana? Genah kene Mbah Bayan Sidi sadurunge lenggah. Piye mau? Dicolek gini Mas Wisnu gini. Terus kamu malu? Malu. Lah emang kamu punya kemaluan? Tak tutupin Ndi? Malah jangkut yo batako. berdarah-darah. Ya, ditelaske ya. Yen ning tawang ana lintang.
Anak menusul. Iya, wis ben. Mas Mas Sugijo dan juga Mbak Dalam. Ina. Sambil menunggu pengantin selesai untuk santun busono, ini Iya. ada informasi dari PDAM dan juga Pamsimas Kelurahan Gemantar, Kecamatan Mondokan. Nggih. Sesuai dengan perintah atau dawuh dari pemerintah Republik Indonesia bahwasanya kita mulai saat ini harus hemat energi. Terbukti beberapa ASN nanti diwajibkan untuk bekerja, membawa atau naik sepeda. Untuk itu dengan peraturan itu sekitar 30 menit ke depan PDAM Pamsimas wilayah Gemantar akan dimatikan. Sekitar 30 menit ada perbaikan. Untuk itu konco-konco Karang Taruna terlebih Jayeng segera mengisi tampungan air saat ini juga untuk mengantisipasi Pamsimas mati agar tetap bisa membuatkan es teh kepada kami. Terima kasih. Alah mlipir-mlipir iki ora njaluk es teh iki mau. Teko Tak rungokne PDAM tenan. iki lho. Tak rungokne tenanan ijo. Iku ora njaluk es teh. Gusti Allah, Gusti. Sabar sahabat Tapis, dulur-dulur saking Nukerjo. Mbak Ina, kita ke sini dulu. Kandi dong. Mohon maaf Sebentar ini ya, yang sayang. ada di lantai 1, lantai 2. Dan Jangan ditinggal nanti nih kalau aku gelundung gimana? dundung ya wis. Di sini apa ke bawah? Ya. Iki nggih. Ketinggal mboten, Bu? Tuti. Halo cantik-cantik kene. Anake mamak kabeh iki. Bu Paniyem, selamat siang, Mbak Tini, Bu. Mbak Sri, Sugeng. Mbak Tuti, Mbak. Mbak Paina. Piyayi Gemantar ki mening kabeh ya, Mas. Jan, aku ngerti kabeh piye iki. Cantik berjilbab Mbah Putri, sian Mbah Putri. Bu, langsung mau Bu. Lah nggih to, wah Jan. Kandhane Nek kok. mboten nyediani AC ya. Mbah Lurah, Mas Yo, Mbah Sepuh, Pak Yai, nyuwun pangapunten nggih Pak nggih. Nggih kanca kula nggih ngaten Pak. iki. Yuk ditelaske. Tak teraske ya, Mas. Mboten ngeten mawon mangke ndak diyasinke kula. Yen ning taun Tuan banyak butuhnya. Sewindu suwe lawase, kowe lunga. Coba ngayu pepujanku disusah kangen sirah rasane ngatiku kerino nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa hari siramu acara ini disponsori oleh Soto Etan Kecamatan. Soto nopo, Mas? Soto nopo? Soto Sapi. Etan Kecamatan nggak boleh sewau senyawer soto. Oh, nggih. Soto.
Menika Pak Sogol Wisnu Laras. Matur sembah nuwun Pak, ya Allah. Juragane juragane bis iki bis. muga-muga Matur bisa nuwun. laris terus tambah ya Mas. Pokok desa sugih-sugih ya ngono. Keluarten- Blater lomo. Nggih to, niki Bapak sinten? Pak Sogol. Pak Sogol anake gak lomo gak. Gak lomo kok. Ina, apapun yang terjadi kita harus mendoakan untuk keluarga dari Gemantar. Saya ada pantun untuk mereka. Apa pantunnya? Numpak dokar tukune bubur. Tuku bubur dicampur roti. Nggih. Warga Gemantar semoga selalu panjang umur. Amin. Panjang umur dan banyak rezeki. Amin, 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 amin. Oh. Agar di ngono kuwi carane. Loh, Pak newe akeh duwite kok. Pak, minta lagu napa, Pak? Lalo lali. Tembangnya nyuwun napa? Lagunya apa? Mboten. Ya ampun. Ya ampun. Ina. Bapak iki ya ampun. Aku Mboten isin. nyuwun lagu maringi duit. Ya ampun. Kok Nek ngece ngene iki anake live iki? streaming juta HD anake gak nyawer Isin. izin aku. Sa Sadonya weruh yen bapak iki ki nyawer. Izin Ina. aku. Nek Pak iki lomo, anak sing barep ya rapati lomo ora apa-apa. Anake sing ragil ki lomo banget. Ah, parani. Wis sing lalo ragil. lali. Ini tak ada nih. Wis. Ini lho. Yang mana? Ki keluargane Mbah Sogol. Ya no. Ya Allah. Piai kok leh manis. Janggute nyatis. Sotingan Mas ngene iki keluargane seneng nek nyawer penyanyi ngene. 150 rungono sing ning ngarepan kuwi. 150. Olah. Dongake. Lalo lali. Dongane. Lalo lali. Mas Paringi- Wisnu yo ya. Kok parian. Jenenge sapa Mas. tekoki? Nek Grindu aja ndang mulih Grindu ra duit. Boco. Gak. Dongake sih. Gak. Aku nek nggon duit gak mulai aku. Lalo lali. Iki Mas apa kok sih? Teko. Mas Wisnu. Tuku watu. Nggih ngeblok ki kowe. Ning Kediri. Ning Kediri. Moga Mas Wisnu banyak rezeki. Sling. Amin Allahumma amin. La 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 la. Amin Allahumma amin. Ayo arep ngejak foto aku to dadak mbok nang HP ini lah foto sih. Bojone jangan jaluk foto. Bojone nek to ya saya. Enak. Yo. Mbah Sogol rapot Ina. Tuh nyawer ora tuh tuh. Tatu. Yuk, pinargia pengantin. Tumuju wonten ing sasana Foto gak? Pandawi Agung. Waduh, foto manis. Rupane tikus. Aku nek enek wong padu gak tanggung jawab lho iki. Boyak Terima gini. kasih. Lah terima kasih. Kayak adikmu kayak jenenge sama Mas. Masmu apa kayak? Kakak sinten? Mas Johan. Jenenge Johan gak nyawer. Ayo cah, balik. Setan tenan iki. Apik adine karo Pak Sugih. Lah Mbah Sogol rapot dongake. Ditelaske Mbak Ina. Kelaske. Lalo lale ora ta. Tak entekke iki ora pantun ae selawan teko magrib barang kowe. Yen ning tawang. Apa? Aja sumelang. Aja sumelang. Barang itu duit glumyur. Kok teko Iya, jane sorry, tawang sorry. neh. Aja sumelang. Ora suwe aku bali. Mas Johan pulang aja bobok ya. Terima Toto coro kasih. kagali sampun purna tebih saking raos penundung wonten pipitan ugi wonten bukasan keparengno ngapung kasih karya.